Maaf, maaf, maaf. Jadi kita berangkatkan Mas Hajar tim tes-tes teng Depak Pusat lulus. Niki sing bayari nggih budal niku padha sampeyan ya IPKBH. 66 juta hak bilah cash. Maaf niki tak terangne ben genah. Sehingga lek enek sing lha kok sing ketu nggih apa sing ning kabupaten ora ngerti lek wis dening-ninge kurang. Lah ini kenyataan memang kita niate re uang. Lintu nih Babu Salam sama tanglet pinten dia pak. Niki mila nih terakhir niki pun. Aku sibul kalau suwun tidak meriki. Nih Babu Salam niku namung bantu rewang bong sing budal haji budal sampai mu leh biaya nih entek gimba tetek bengek niku wis ngedum repot. Lek sing mana IPI ngopeni sing arepe budal karo ngopeni sing wis teko. Dene kok dikas barokah nyatane IPI. Barokah pagun di gedung. Walaupun namung nggih ngeten iki mangger gedung. Gedunge niku sakniki lek 2M payu sak tanahe. Nggih. Nggih, grogol antaro bang gak ada gedung. Perwasi disukani kenggene petani gak ada. Kata sing gadah sing badas nggih gitu, Pak Ji. Wadah gedung gede, IPHI. Kawan bingung golek tanah nggih kantor. Golek kantore repot, IPHI pun kata sing ning Pleman niki diwakafi Bu di Pleman enten iki. Diwakafi Pak Ji Padlan Sidowarek kanca kula tahun Pak Ji 93 banon 150 lu. Gang sedina jumlahnya wakaf setune mati. Sani kita sih tanahnya dereng dibang berkonek si dewar adoh karo kota Pleman. Niku terus bukti tuh ke Pleman yang harus ngatur. Itu pun wes enek anggota jamaah sing wes titip rekening neng goni rekening PHI 100 juta gimana copi. Bis mahkota Pak Ji Santoso. Wates sani kita dua yang punya 150 juta. Tapi itu kurang wani-wani bangun mau ngurung suke. Nah, ini pun kata sih nggak ada. Ngurung taruhan, enten mbah tuwek, welek, rondo, suge. Wakaf bana 180. Mongko niku saya menikah saat ini sakruri rolas yuto. Cedek bandara. Niku lek kalau ngaji itu menikah mesti lek boten kulo mbet bareng kulo boten purun. Mesti ngajak bareng kulo. Ngono iki mampir yura tuwek popo. Ini Bapak Ibu nikmatnya ikut di PHI dan nikmatnya ikut Babus Salam. Dadi sedulur masyaallah. Kulo ndelok enten foto niku enek sing ngaro ngene Muzdalifah niku kuandingan ngejet saling jejer-jejer bapak karo ngijet-ngijet pundake duwe jejer-jejer ada fotone. Mbok sing mburi kebagian kopi. Mati, mati. Hebat, hebat kan. Jadi seduluran lek pun kaji itu ngalani dulur seadah. Lek dulur seadah mungkin lek teko pai mati geger teko warisan. Iya dah. Lek teko kaji pun sampai kulo ni 93 sih sampai seniki lek Pak Parilan niku kirim dungo kulo dipang diundang. Lek mboten dikuwi dikirimi berkat. Enten kulo di anggota sing enten gene minggiran niki nama Mbak Siti niku lek nyambel tumpang kulo dikirimi sambil tumpang kulo senengane. Niku seduluran IP milane niki 2002 ampun ngentenaken reuni kedua kali wingi enten grogol kula nggih dugi Mas Obet nggih wanitane niku wonten grogol sampun kantun reuni ini jenengan niki bisa dienekne acara organisasi pipanggah ben ketemu niki karome Pak Dan Ramil enten mboten dugi kok ngenten nggih nggih kula wingi pingi kula diundang jane tenggriyane syukuran. Tapi kalau menurut saya ketuki. Niki Bapak Ibu dari sedulur dan wali kaji itu ngalani dulur seadah. Gitu. Mereka terkenang sampai kangelan yang ibadah ini kono panggah terus sembung. Lihat sih gak sembung bayi dedel. Bapak Ibu, kalau kita sangki kurus di kumawon, paham ya? Beda nih PI karo KB Babu Salam. Beda nih PI Babu Salam karo KB Alio. Ngerti nggih?
lek Babu Salam diupeni sembarin sampai mati, yo sampai kape yo tetek bengek yo zaman. Nomor terakhir nek sing paling hebat Babu Salam niku jamaah katan di sowane tenggene Syekh sinten Pak? Ajar? Syekh. Syekh Ahmad Al-Alawi. Ngeta Syekh Mudur di sowane tenggene Syekh mriko sing putune Kanjeng Nabi rombongan. Lan mriko ditampa. Bahkan jenengan lek dikabeh sing teko lek dikirimi tasbih to nggih. Tasbih sing wis di tawafne ping 41 katik diwacane kalimah ikhlas ping 1000. Diwek sak niki cabang mengke insyaallah tunggu malem benjing setu konferensi kerja tasik kula dibagi dikirimi mengke kula serahne ketua sekretaris cabang IPI Kabupaten Kediri. Padha karo bagane sing teko niku kasbeh sing wis nggih wadi utawa ping 41 diwacane karo mubeng maca surat ikhlas ping 1000. Kan larang niku regane. Nggih. Larang mboten. Saman purun tuku. Mboten purun. Niki Bapak Ibu niki hebatnya Babus Salam. Tasik dijak jaro-jaro yang di luar target. Gitu toh? Niki Bapak Ibu kalau kita sementara make mawon, mangke terus Gus Ipul, monggo Gus Ipul, kalau kita semanten kurang luwih nyuwun pangapunten. Dene ngomongi kok ngalor ngidul panci biasa ngalor ngidul. Nggih gitu. Tah niki mawon panci nggih ngeten niki kewetene saenenge sing boten nenten pun digoleki nggih. Manten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakallahu khairan. Dong bu nggih. Dong napa dong? Pun dong. Alhamdulillah. Iki nek pun dong PR jenengan iki nerusne. Nggih. Nerusne teng sederek, nerusne teng tanggi, nggih. Niki mugi-mugi barokah nggih. Salajengipun monggo Bapak Ibu kita midhangetaken pengarahan sekaligus mauidzah hasanah saking pembina IPHI Bagukayen sekaligus pembina IPHI Kabupaten panjenenganipun Kyai Haji Saiful Arifin. Dumateng panjenenganipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Dumateng sedoyo ingkang rawuh ingkang kula hormati kula ajeng-ajeng barokahipun sedaya mugi-mugi kekempalan wonten punika panggenan mbeta ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salamipun Allah mugi tansah kalibahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajap mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya miyada ila yaumil qiyamah pikantuk syafaat amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, saderengipun kawula matur guyon mawon niki mun sampai dipundhut negatif positif mawon. Kula ndek wingi dipun rawi kalian Romo Kyai Haji Wahab Hasbullah, kula cerita. Pak Haji Wahab enjing mriki kula matur, Pak Haji jenengan pun sarapan dereng. Akhire kula nyang wingking. Lha kok renek lawu. Waduh. Aku tak goreng ning ndok dhewe dak. Mari tak suguh ning. Wis dimam kali satuke. Terus kula cerita. Benjing niku Pak Haji dugi niko mangke dipun paringi jajan. Lah jajan ini ku adai toples rasah kerdus di tingkatane pusat barangkotan mangke mame niku enten iwak sapi, enten iwak wedus, enten lele, enten kulupan, enten tongkol, enten tewel. Pokoke niki mangke jenengan tenang mawon nek mam. Kurang imbuh neh. Cek enek imbuh neh ngoten mawon. Tenang mawon.
wong wis diniati ke ngomah silaturahim mriki kekempalan pun niki ganjaran tok. Dadi nek jenengan kok keseso mantuk saking mriki, berarti jenengan wis ninggalne ganjaranane jenengan. Ini semakin lama kita kempal wonten mriki, semakin kathah mangke ganjaranane. Terus Pak Haji, nek mantuk niku dibetani timbo. Weh, niku mun disiapne teng kantor niku. Timbo, niki wau timbone kurang jik jipik neh adik kula. Nggih, timbo jerone mangke enten minyak klentik. Krupuk-krupuk entah. Engkin jajane jenengan lebokno timbo nae. Dadi kudu digo mantuk niku jajane. Lah iki nek dingan teko omah, Bu, endi jajane? Entah tok le, lah repot. Ha nggih, niku dibeto mangke lebokne timbo. Dadi mantuk mangke ndak nggawa napa niku renggong tapi timbo sing digawa mangke. Ampun siap niku komplit mangke. Dados jenengan istimewa. Ha niku mau ditawa-tawa mending niku. Mangke pihak putri mriku. Ha mangke niku selambune dibuka blem. Ha jenengan dahar pelan, golek dhewe napa selerane. Sing darah tinggi ya golek darah rendah. Sing darah rendah golek darah tinggi, komplit. Mangke kakung mriko, mengki selambu ireng dibuka, kakung khusus mriko. Jadi kersane mboten tukaran kan ibu, padha persis. Iwak sapi patang gen, iwak wedhus patang gen, lele patang gen. Pokoke papat. Kena ditimbak petang nomor metu setunggal, niku medali sedoso ewu. Niki guyon mawon. Ayo rasa diambil positif mboten mawon. Nggih nek jenengan nirokne kula ragate kathah. Iki mboten ragat niki. Alhamdulillah Pak Jiwab niki wis ngeteri menan. Alhamdulillah. Mun manut bose penak mawon. Alhamdulillah. Oke. Niku wau Pak Ji dawuh menawi mantuk saking haji niku menawi mabrur niku nyelot sae. Niku definisi pun saya niku boten ahli sedekah. Boten ahli wiritan. Amit nyun sewu. Nek haji kula niku insyaallah ping 8 kula. Kula haji niku ping 8. Kranten kula 5 tahun teng Mekah. Nggih. Tambah haji keng Indonesia, dereng kula niku haji sing koboi. Haji koboi niku pripun? Kula budal dhewe ing Mekah 13 juta tiket pergi mulih 13 juta kula mbayar teng riku wau 800 real kanggo tuku gelang haji. Nek gelang kula niki gelang Republik Indonesia. Iki gelang kula. Dadi kula yo haji Indonesia, yo haji Malaysia. Iki kan nama Saiful Arifin Mansur, paspor nomor A0309532 niki sah saking negara. Kula yo melu plus niku nggih mboten namung sepindah plus saking Armina. Kula berangkat 95 juta. Kula berangkat malih wonten Malaysia namine Kaisha. Niku kula nggih berangkat plus. Nah, dados nyun sewu. Kula mangke tak crita. Menawi lepat kula nyun gunging pangapunten, menawi mboten sae jenengan ngapunten, menawi leres jenengan damel, menawi mboten niku kersa kula, kula nyun ngapunten. Nggih. Ngeten. Alhamdulillah sepindah kula wau kalih Pak Ji Wahab dipun terangaken bilih masalah KPIH. Niki alhamdulillah IBHI niku termurah. Nggih, tambahi pol-pol nggih, termurah, terbangkrut. Rene untunge kok. Apa untunge? Mobil rung gablek. Malah panter kula niku lho sing stiker tok. Pak Jiwab kudu nuku wae. Maksude napa? Maksude kok geng ngusungi nek enek tiyang derek KPIH IBHI. Karepe ngoten kare Pak Ji. Tapi kula rada pelit dadi ra tak wehne. Aten ya. Dadi termurah. Menawi jenengan mangke nderek sing KPIH lintune
Kulo niki elek-elek ngeten nggih. Termasuk pendiri KBIH Al-Mubarok yang dipimpin oleh Pak Kaji Wahab Al-Mukarrom. Iki lho radigai. Pak Kaji Wahab buang. Niku priantune ra kanggo. Ha, teganya Al-Mubarok. Pak Kaji Wahab dirangkul sik. Nggih to, krana dhek kan wong penting niki. Wong penting, wong terkenal, nggih to. Sinten Kabupaten Kediri? Tokoh-tokoh sing mboten kenal Kiai Haji Wahab Hasbullah. Kene. Niku berarti wong ora terkenal niku berarti. Nggih, niku wong dur-dur kok ora enek. Wahab Hasbullah Bangsongan. Wow, macane P3. Niku wah, kampanye ngedeni wong. Nggih. Niku Pak Haji Wahab. Wah, niku. Kula niku pertama kali gawe jeneng Wahab Hasbullah niku larene mondok sak niki teng mriki. SMA kelas 1 bayi lahir jenenge sapa go? Hasbullah lho. Niki kula Pak Jiwab. Enek larene niki. Enek. Enek niku. Pun SMA kelas 1 tunggal sian sing jenenge kula niku. Saking kula ngofene teng Pak Jiwab. Terus tapi Pak Jiwab niku bener macan P3 ning dekenge niku Pak Lik kula. Namine Mbah Juremi. Niku ampuh tiange. Niku Pak Lik kula, kula asli saking Mibitan. Nah, terus perjalanan-perjalanan ingkang pundi ingkang sae. Dipundhut wau saking bahwasanya tiang nek mantun haji niku menawi mabrurun den tompo hajine mardudun den tolak. Nek mabrurun nyelot sae, sae niku ngeten definisine sae. Endi-endi manah kita niku mboten nate gadah awon kalih tiyang berarti ya dhewe sae niku dudu sedekah jenengan sing dhuwur dudu wiritan jenengan dudu amit nyun sewu hajine jenengan nyun sewu paling kula niku haji kula paling kathah kula nek umroh nek ping 400 enek kira-kira lho nggih masalah kula selalu ingat siapa orang yang saya pernah kenal saya umrohkan. Sampai-sampai majikan kula iki sanjang ngeten. Sip. Kulo yaumin ta umroh, sawi umroh isi sawi ta. Antos nyapa kowe bendina umroh ae jane umroh ni sapa to kowe? Antos ngoten. Ini saking kathahe kula umroh tapi ra tak omong nih. Sapa sing wis tau tak umroh nih? Mboten. Mboten kula sanjang. Selama 5 tahun kula teng mriku niku, wah iki aku kae tau apik mbek kae. Tak umroh nih. Oh iki aku mbek kae tak umroh nih. Oh ya nah, ngoten niku. Oh, tadi sampai rencang-rencang kulo, sampai guru-guru kulo. Ini, jadi nek kulo kok umroh ni, rong atau seluih kulo. Nek Kiai Haji Muhammad Ridhawi, bukan perso tereng. Jenggote kulo. Ini aku mbadino siar ni teng Wijang Songko. Mbadino, peh aku jadi ngantek maleh aku iya ni. Kok Muhammad Ridhawi ya ni. Alhamdulillah sak punika kita kerawan piye bae. Nyan pirsani niku tiyange. Nek ngrungokne teng Wijang Saka lha niku piantune. Pun. Nyoten wae nek pengin selfie monggo. Ngen kenek jenggote tok nggih ngedeni ngene lho. Allahu sallallahu Muhammad. Nggih. Terus teng riku kula semerap tiyang ingkang sae ngoten. Kadang-kadang kula numpak mobil ngen kali ibu lari-lari. Enten lari niku blau wayan. Kulon dungu, ya Allah, mugi-mugi paling-paling selamat lari niku. Sering kulon dungu gak nengok ini, masa ngelatih hati kulon niki ben dadi apik. Ngono ya tukaran karo mbok ya rara ini. Nyapa tau, benda-benda ngono mesti dungu gak nih wong sing api, mbok dungu gak nih anak e. Ngoten nek saja. Ngono tak bantah wong jenenge wong wedok, mesti tukaran. Mesti orang tahu orang tukaran. Mbah dina tukaran. Lah niki ngatur niki wae nggih ngoten. Aku ngatur, mbok e ngatur, ngau ngatur, ngatur, ngatur. Haes tak ngalahe, ngalah. Cara renek wong-wong kathah niki wae kula ndang nyang warung kopi yo. Haduh hari Seneni. Wong kula sayang dia, nggih to. Enggak ada dia aku ya sedih, nggih to. Pah, tenan. Ha niku. Enek tukaran, bah, repot. Ha niku ngoten. Definisine pun sae niku mana? Kok tasik awake dhewe sing roh sinten mboten enten awake dhewe.
kok awake dhewe niki jik duwe ati ala nyang sapa kowe wis mboten kirah mboten kesah mboten peduli sinten kemawon kula jenengan kok jik duwe ati manah awon dereng mabrur mabuk rurun tenan saestu haji niku sing sak roh kula sitok mboke Mas Pur niku niku mabrur Mas Ren apa critane ngeten iki cerita engko lak mabrur tenan nek gak ngoto woton bathukku ngeten piyambake niku Pak Kaji Pur niki daftar haji melalui plus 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 plus, plus. Ora plus sitok plus akeh begitu plus akeh kena pandemi akhirnya mboten si hospital. Alhamdulillah wayahe budal garwane bobot gak sidone. Akhirnya kalau winginane piyambakipun alhamdulillah berangkat haji. Sekalian kula kabari Mas Pur niki enten haji 120 langsung berangkat kula ngoten. Nggih Gus, tunggu di ngene ngriku. Oke. Akhirnya ibu E karo bapak E budal nek haji. Begitu budalnya haji, alhamdulillah melampai haji. Angge plus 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 plus. Plus. Ada. Nah, terus saat niki masalah haji, wau mbon didhawuhne Pak Haji Wahab. Nek panjenengan sedaya haji plus, utawa sinten kewai, kok haji plus, jenengan kedah mirsani visani. Visa turis apa visa kaji? Dengeri kowe. Dados diarani nek ngarani ziyaratul khuruj niki visa haji, visa anu apa visa turis. Lamanya 3 bulan. Nek jenengan dibudalne melalui niki, bidal mboten masalah. Tapi mungkin panitia tukuneh daftar yang Mekah teng maktab Makkatul Mukarromah daftar saya mau ikut haji tumbas 800 real niku sing sering kula lampahi ngoten niku tumbas mangke terus dikei gelang gelangnya plastik mboten gelas aluminium niki mboten niki mboten ning gelas plastik anu gelang plastik mari ngono saged nglampahi haji. Ngono lho. Terus ngampahi haji. Kuwi ora duwe tenda, ya ora duwe apa-apa, wis kuwi ngasak nek kuwi. Jenenge kaji koboi. Niku kula lampahi ten ping 3. Kaji koboi namine. Lah nek jenengan sehat sedaya, kuat, duit persiapan ning omah akeh, kados keluargane Pak Pur niki. Anak-anaknya alhamdulillah diparingi rezeki Allah duwite kata begitu tek nglampahi haji pun mantun tiang sepae mantuk ajenge mantuk kula kabari nek tuku tiket langsung transit Jakarta utawa Surabaya pas langsung mulai aja golek transit liyane Malaysia kula ngoten lah kok nokrono kacek 3 juta akhire terbang keng Arab transit wonten Malaysia. Ya wis, mandap niki Bapak Ibu E Mas Pur mandap keng pesawat. Niku tasik gesang. Begitu teko ngandap Ibu E Mas Pur sambat ngelusirae. Begitu sambat ngelusirae mantun ngoten lenggah dipados ning ngombe kali kursi. Ngombe dugi kursi dugi. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Napa mboten mabrur ndang ya Jal? Durung diceluk Bu Haji. Durung teko ngomah tasik musafir. Ayo ya Jal, mabrur mboten? Ha. Urung tau sombong, urung tau kemenyek. Kula niku jane nek-nek wong nyeluk kula iki nyeluk haji pul ngono lho, Pak. Tapi ora pantes. Kaji pula balik pak Gus pula renek wong nyeluk aku kok kaji no ora enek to kula duwe rencang haji teng lermiku teng Tegowangi
Ya, kusuk nek mulih anu Gus. Wong nek nyeluk aku kaji kudu ping pindho. Lah nyapaon? Aku plesok. Piye nek nyeluk? Ji kaji. Wah, nek ra ngono ah ra tak sauri. Gah, yen nek heram mau. Akhirnya. Halo lucu nih. Nah, terus mantun ngoten begitu sedo si ketuane utawa kiai ini. Nah, diki ketuane. Nah, pun sedo mayat tak terurus. Gletak ngono tok. Wih. Masyaallah. Sapa iki muftine? Lah kono langsung dilapori kula. Muftine Kiai Haji Saiful Arifin. Oh, bayangkan. Mbot napa mboten wong langsung. Mana nomornya? Langsung nomor diparingi teng kula. Diparingi teng Pak Polisi niku. Polisi ngebel kula. Halo. Saudara Mufti Saiful Arifin Mansur yang telah memberangkatkan jamaah haji dari Indonesia. Iya, saya. Wis ngono ae. Anda mempunyai jamaah namanya Umiyah meninggal dunia. Walah wis. Iki. Nyapa rombongane kuwi lho kok malah mulih. Mayit ora diurusi, cobi. Malah diblekne teng kula. Wah, yo iki piye? Nah niki lho. Mulane nek jenengan kula potong sik saiki tek. Nek jenengan nderek haji sing PT-ne utawa sing teng riko memberangkatkan haji. Kok teng riko wau visane visa turis? PT-ne mboten bener tenan. Jenengan nek menawi bidal persiapan duit neng omah lebih kurang 50 atau 60 juta. Gaya apa? Persiapan mungkin penjenengan mati nek tengah dalan. Sebab enten apa? Gawe ngulih nek mayite jenengan. Oh, PT cuci tangan. Ayo. Kula ket sakniki lho ra ditekani PT-ne. Kok matur suwun, apa piye? Apa tetek menek ora? Renek. Kula kabeh sing ngurusi. Ya, terus gimana ini? Wah, kok niko tasik teng Mekah niku. Sing anu kaji pur niku. Anu Gus, mak niku. Woi Indonesia. Woi terus telung dina telung bengi kula ra turu belas sak lepe ora kula. Wah. Terus sing kakung Pak Wiji teng mriku oyeng arep mulih. Alah telepon polisi kula. Alhamdulillah kula niku teng Malaysia kenal polisi tertinggi bawahnya bawahnya bawahnya. Nggih, jenderale kula kenal. Wis sing poke polisi kula kenal. Cara ngriki namine Polri nggih. Kapolri nggih. Ha niku kula kenal. Kula kenal Datuk Khalil. Ngisore niku duwe neh kenal. Namine Inspektur Nizam. Ngisore neh kula kenal. Sak terusé kula kenal. Ngatasi kabeh kula. Bar ngoten begitu kula ditelepon, ya. Terus ini gimana mayat? Bapak Mas Pur Sanjang, wis pur ngebumi ini Allah kene ya kono ibune Allah, pendem nek kene. Wah, ya anake no bingung. Ku enek. Wah, Gus nganu Gus nedhi tulung ning saged mboten saged mak iku kudu mantuk ning kali bapak. Pak Wiji kula nelpon polisi, penjara kula ngoten. Wah, akhirnya Pak Wiji ini di penjara. Dek malam Selasa rene. Gus, matur suwun jenengan tulungi. Anu Gus, bojo kula mati kula langsung di penjara. Sing ngelakon aku yo ngono. Era di penjara ilang wong piye nek kok goleki. Bah, sing ngono mau jenengan to Gus? Nggih, ya. Wes penjara wonge. Bar di penjara, dimuat polisi, digawe nyang rumah sakit. Bareng sak mayite. Urusi semuanya, saya yang bertanggung jawab. Kalau begitu Mufti Saiful cepat datang sini. Oke, langsung cus kula. 5 jam saya tempuh 3 jam kurang 5 menit. Johor Kuala Lumpur. Plat nomor kula striker kabeh. Wes langsung 180, 190, 200, 210 gendeng pokoke cus cus cus. Kula ngerti, wah. Iki mulai mlebu Selangor. Aku nelpon, waduh, iki aku meh kena cekel iki. Akhirnya kula nelpon polisi dalan. Zaid, siapkan mobil sedan polis. Oke. Okay. Nah, akhirnya ngarep, kowe nek ndi, Gus? Aku nek nggen Selangor. Oke, okay, oke, okay, oke, okay. Nepi, nepi, nepi.
Wah, wis siap selidan yang ngarep. Mobil tak parkir nih, kunci masuk mobil polisi luweh cepet neh. Nyang rumah sakit. Gur tanda tangan. Ingai, apa neh? Wis ya Allah. Wis baru nu biaya. Kirim duit, nggih Gus. Ah niki lho sing darani swidak jutai. Kirim nggih Gus, siap. Kirim. Waduh neh, kirim neh. Sampai sing ngirimi kesel. Kesel ngene. Tasi enten kiriman malih mboten Gus sampe. Kuwabe tercatat wonten HP kula. Niki pengalaman jenengan kok sampai berangkat visa nih, visa turis kudu siap duit swidak juta. Ojo sampai mboten. Masalah jenengan kin terlantar. Mayit jatah 15 hari minimal. Berangkat mulih nyang Indonesia. Napa mboten batang? Yugane langsung Gus saged mboten saged kudu mantuk. Oke, wis kula ngebil langsung. Nih, kula kirim nih sampai kula kirim nih nang putrane, rekaman dari Inspektur Nizam. Zam. Ya, saya. Itu urus mayat namanya ini. Besok harus pulang. Siap. Wah, enggak bisa karena hari Minggu. Waduh. Wis, Senin nek ngono kudu mulih. Oke, wis. Nah, akhirnya si Sarjen Amir ditelepon. Sarjen Amir nelpon kula telepon, kula upai setunggal atus seket ringgit untuk mengurusi itu. Tak upai, blem. Baru ngoten diurusi. Nyangka JIA, nyangka BRI, semuanya urusan Indonesia, urusan Malaysia, dia yang mengurus. Mayat akhirnya diurus kabeh ning wau 7750. Padahal biasane 20.000. Niku lho namung 7700. Niki saksine kan kuwatah kesel kula. Ngurus ini. Mbak Sar wis teko omah, kula ngebel. Video call kali Mas Eko, pundi wonge Mas Eko? Ha. Wo niki wonge Pak Wiji. Lha kuwi wonge enek wi. Nggih, niki garwane niku sing sedo. Niku sing tak penjara niku. Kuwi lho wonge. Ha, niku wonge. Ha, niku. Haji Wiji niki. Nggih, dalem Pak Pur nika. Kali Mas E nika. Ha, klambi biru niku. Niku Haji Pur niku. Nggih, nyanti. Ha niki abai niku. Ha terus Haji. Niki tak penjara niku. Tak penjara ping pindho. Nggih, penjara nek nggih rumah sakit. Ya di karantina. Mulie tengeri kuwau piyambake nggawe anu, nggawe sandiwara. Sandiwarane piye? Ben lara tenan. Oh to, jane gak lara waras sehat. Didorong karo kursi ya meneng ae. Manut to aku ora manut ora mulih kok. Dadi didorong ae penak ora mlaku didorong ae santai ngene. Sampai teko mak. Langsung kula ngebel Surabaya. Siap nih mobil. Kanggo mangke njemput namine Pak Wiji. Nggih. Surabaya siapkan, mobil siapkan, tak bayar wonge. Ayo wis. Bareng ngoten tuku tentara. Tentara langsung enteni nek ngisore pesawat. Pesawat buka kors celundake mudun enteni tentara. Delok HP, oh iki wonge cekel cek. Nah. Ra ngono ucul neh. Nyandi golek. Ora duwe dhuwit, ra duwe apa-apa, ra enek HP, ra enek apa iki. Blas. Doyo kula sing nyupir. Nah, terus niku wau mantun diurusi mayit. Kula wis ngebel Indonesia, Malaysia. Kula dugi Kuala Lumpur isu-isu duite kurang. Waduh. Akhirnya kula nek ngarepe bang iku lho video kali Mas Eko. Lho, Mas Eko kula nek ngarepe bang lho, duite kurang aku. Kirim neh. Lah kono sore ditelepon neh kon morone nyang Kuala Lumpur. Masya Allah 5 jam neh iki. Nyapo tanda tangan mayat. Kalau mau diotopsi. Wes, budal neh Kuala Lumpur. Pus neh. Tanda tangan baru mayat diurus. 7.750. Oke. Bar ngoten wis mari tenan iki ren opo-opo. Oke, ya renek, mulih. Mas dikin mulih teng Johor malih. Genten ngurusi saged mboten saged Gus dawuh Kajipur. Bapak kali mak mulih bareng. Sak pesawat. Dadi
Pak Kaji Wiji ora ngerti nek bojone nek peti ngisor ora ngerti. Dek nek kursi dhuwur ora ngerti. Gak roh belas. Belas nek Bekasine nek bojone lho ora paham. Lah niku piantune lho tekono ndo diwingin ngono. Ora paham. Nah, dados sing ngurusi sedaya. Akhire kula tumbas tiket dem. Tiket kula urusi kabeh. Ayo wis tiket kudu dadi loro karo. Sak pesawat. Siap sing urusi inspektur Nizam. Nah, diurusi. Harus berangkat pulang, ya. Siapa yang bertanggung jawab kalau Pak Haji Wiji nanti ada apa-apa karena dia punya penyakit asma? Saya bertanggung jawab. Saya. Mufti Saiful Arifin Mansur, saya bertanggung jawab. Oke, siap. Tanda tangan neh. Waduh. Wah, iki mosok aku nyangkol lumpur neh. Wes nyeluke pentolane. Maaf, Datuk. Boleh tak boleh, Datuk mesti datang rumah sakit. Pasal, itu mesti sen. Kalau tak sen, nanti tak boleh balik. Ya, oke. Okay. Telepon nih. Balikkan itu, bapaknya. Oke, okay. Langsung wes. Tuku tiket tadi. Mulih nih gua, wow. Lah nih gua biantu nih. Coro buat nih tentang jenderal sing pol nih gua kapolri nih. Halalala, wes kulo budal nih nyangan nih gua. Ya kesel gua ya. Nah. Niki rono rene pengalaman mula kula pesen teng jenengan sedaya sapa e budal didelok visane visa turis nopo visa haji nek visa haji delok neh KBI-ne KBI yang gapleki apa ganyongi nek mungkin KBI sing ganyongi teng mriko niku nek kono kuwi dijiarne kok sampai loro tambahne 2 juta kok lorone nemen 12 juta. Neng omah 3 juta setengah. Kabeh ya ibi piro? 2 juta ra sampe. Masyaallah kuwi jeneng cara anune wong piye ya? 1300 jane oh, goblok lho jane. Maksudnya goblok randang suge-suge ngono lho. Kemurahan jane niku. Lah mula nek jenengan niku mangke ngabari sedaya sinten mawon melu KBIH Babu Salam nggih punika saking IBHI dipimpin oleh Kyai Haji Wahab Hasbullah pembinane Haji Kabupaten IBHI Kyai Haji Saiful Arifin Mansur daleme Wonorejo kon goleki pondok angkring beris. Nah, Yai Maksum Baripun Sari dan lain sebagainya. Mula niki pengalaman kula dateng jenengan sedaya lan anak-anak binjing, tonggo teparu, kanca menawi berangkat haji ngoten. Aku kanca-kanca sing anu buahe ndang dumno ben seger wong-wong ndang sing buah tok ae sik, buah tok. Ha ndang buah tok. Buah tok dumno ndang ben seger wis cerak-cerak bareng ngono wis mam wis sip sip sip. Ken mangane to wenang mawon. Nggih, buah itu edum no. Alon-alon ya, aja ke susu. Niki santri-santri kula. Nggih, duka wong goblok ngeten kok ya didadek niki kiai kula nggih mboten paham. Wis pokoke manut ngoten mawon niki. Nggih. Alhamdulillah niki putri pondok putri enten saking Sumatera Medan, enten sing sangkring Jambi. Enten sanging Probolinggo, enten sanging Gresik, Lamongan. Alhamdulillah muga-muga tambah barokah sedayanipun. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, niku pengalaman sanging kawula. Ha, gak apa-apa langsung ngadeg dumno. Apa aja ngongkon gawe dadi buruh iki bukaji mbok dadene buruh. Aja, ayo dumno, mlaku ora apa-apa. Terus, ha. Ha, kuwi duduk buruhmu ngawur ae. Ayo dumne ngadeg, ngadeg. Ayo terus. Ngadeg, wis tulungno wonge langsung. Aja mbok kongkon. Kok arepe mbok kongkon ngelung-lungan. Belekno ngarepe kuwi duduk buruh. Kuwi bukaji-bukaji ngawur e. Ha, terus. Ha, wis nyak-nyakan ra apa-apa, sing penting wonge gak buruwe. Ayo terus. Ha. Ha rono, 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 rono. Ha, wis. Duno ben seger wonge. Ben seger. Monggo dipun dahar niku. Kersane seger. Nggih. Nah, niki pengalaman kula ingkang kula alami panjenengan sedaya pun ngantos ngalami ingkang kados ngoten niku wau mangke ngrepot niku. Kula ndek
kuwi ngenane niku guyon kali Pak Nur Tempe niku. Pak Nur niku kula jak guyon. Pak Nur, menawi panjenengan haji teng riku wau kok plus siap ne mawon teng griya swidak juta kula ngoten. Lha enten apa Gus? Ha engko nek enek apa-apa ya dikirimne gawe ragat lho. Wah, napa enten Gus lah nek ngoten sabar ae ngenteni ae lho. Nah, dados para rawuh teng riku wau panjenengan sedaya niki wonten medan sing paling nikmat, wonten papan sing paling penak, wonten keadaan sing paling nikmat, kesempatan niki dipakai sareng-sareng, monggo diamali sareng-sareng, sing teng riku wau sajake sae panjenengan teng riku wau damel. Nek mboten nggih, mboten usah nek lepat kula nyuwun gungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Sajake pengalaman kula ngoten niku sampun nyekapi. Menawi panjenengan sedaya sajake manfaat jenengan damel. Kula tak ndonga mangke kanca-kanca sing wayahe tugase anu nata-nata lah mangke niku selambune dipun buka, mangke gek dahar sareng-sareng mriko tenang. Wes imbuh neh monggo, bolak-balik monggo, ora usah leren rebutan. Niku dawa-dawa sak monten, niku sak muwonten, mboten usah keseso alon-alon. Wau pun kula siarne ngoten niku wau dadi ngen mantuk ya nggih ngoten alon-alon, mboten usah keseso kersane ganjarane nyelot kathah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal wa ausil thawaba ma qara'na minal Qur'an wa ma halalna wa ma sabbahna wa ma staghfarna wa ma sallaina ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiyata wasilata wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurratu ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati man dukirasmum wa ila hadrati ruhi sultan awliya syekh Abdul Qadir Jailani radiyallahu anhu wa ila hadrati ruhi man dukirasmum mimmaqo muqob simul awqat wa ila hadrati man awli hadal korya hadal maqom hadal makan Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wa'akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa ghasilhum bil ma'i wasalji wal barat wa naqihi minal khotoya kama yunaqqa thawbul abiyatu minad danas wa abdudaron khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi waqihi fitnatal qabri wa adaban nar. Allahumma ghafir lana dhunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka ya Allah antab'atsana fi hadhil yaumi ila kulli khair wa na'udzubika an najtariha fihi su'an wa nas'aluka khaira hadzal yaumi wa khaira ma fihi. Allahumma taqabbal wala imana wa yasir biha umurana wa 'azzim ujurana wa hasin akhlaq kona wa wasi'a biha arzakona wa ba'id biha bala'ana wa nawwir biha qulubana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, mugi sedaya ingkang hadir wonten punika panggenan panjenengan paringi sehat wal afiah, panjang umur lan barokah, panjenengan paringi sakinah mawaddah warahmah sedaya keluarganipun, panjenengan paringi bebas saking penyakit rupi napa kemawon. Ya Allah, ya Allah, mugi sedaya ingkang hadir wonten punika panggenan, ya Allah, panjenengan ridhoi, panjenengan paringi ayem seneng tentrem sedaya keluarganipun manahipun penggalipun sedaya. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ngriku medah alon-alon nggih, mangke imbuh meneh, imbuh meneh, imbuh meneh.
monggo mriko, kakung mriko, sing mriko, monggo, putri mriko, alon-alon, monggo. Pak, oh Pak Pur. Nggih, monggo mriki. Iki gawe kenang-kenangan. Nggo mriki. Monggo ibu-ibu, langsung dahar monggo. Aniki wong caper-caper niki. Monggo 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 mriko, monggo. Monggo alon-alon, alon-alon didahar, didahar, monggo. Monggo didahar. Nggih, alon-alon. Alon-alon, sing kakung monggo, monggo Pak, Pak Haji, Pak Haji monggo, monggo. Monggo Pak Haji, nggih. Nggih, langsung mriku. Pun. Monggo Pak Haji, monggo, monggo. Monggo. Nggih. Ayo Pak Nur nika dipimpin Pak Nur. Engko, engko, engko. Alon-alon mriku digoleki raja kesusu jupuk. Diwaca sik wedhus napa sapi. Nggih. Diwaca dhisik lele napa-napa diwaca. Nggih, alon-alon Bu Kaji, Pak Haji. Ngono enek. Mangke niku mlebu YouTube sedoyo. Iki langsung halo. YouTube. Nggih, mangke langsung benjing pun kena ditingali YouTube. Ben kula. Mangke Nur Channel. Lho. Nggih, Nur Channel. Halo. Monggo alon-alon dahar mboten usah keseso, ora sah. Ora sah pokoke rasa kesusu. Nggih. Sabar. Bagi karo-karo menun sewu kula aturi ambil gambar yin kalian yai sepul wonten ngajengi background kula aturi dari kedap sabar yin nyuwun sewu bapak ibu niko wonten sekedar door prize mila sakderengipun dahar niku wonten undianipun nyuwun sewu kalipun mboten cekap dados namung jumlahipun 18 dipun ingkang beruntung berarti mangke saged mundut wonten ing sak wingkingipun genjot menika sak sampun atau sak deringipun kundur matur suwun wonten ing mobil Xenia sekedar door prize kemawon kagem tataan maus Al-Qur'an ingkang beruntung mangke kalih kundur mampir wonten ing wingkingipun genjot menika matur suwun. Hei mangan Mas Eko nyandi mang. Hei Mas Ya. Ayo, hei Rene. Salah dhewe teko ngeri-ngeri. Hei. Badas ndang. Kae, culun kae. Luk. Kae Mas Ya kae. Tak undang kok isin to. Hei. Kae, ayo celuk. Kuwi lho nek jeding kuwi lho. Kon moro kabeh. Dinteni ket marah teko poro, hei. Ayo. Oh, diomongi, ayo. Mangan. Hei. Moro. Loh. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashshiruna hada ila yawmil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra.
أتم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بغير تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما بغير تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد ngge dibeto mantuk sedoyo lho nggih alon-alon terus dahar alon-alon mangke dibeto mantuk sedoyo da'uni unaji Jakarta.
pun sampai buyar lho nggih. Nggih nek imbuh-imbuh malih. Ha nggih didumi timbo teng nggen mawon. Dadi kepenasene penak nggih mantuke. Engko sananu duwe dhewe bingung nggih goleki. Ya lalwatan, ya lalwatan, ya lalwatan. Oh.
Ya Sayyidi ya. Piye to? Nyuwun sewu nggih. Bapak Ibu hadirin jamaah haji. Hadirin nyuwun sewu, nyuwun para tasiripun nggih. Niki mangken sedaya nek wonten sing dereng pikantuk. Napa niku? Timba mangken matur nggih. Sambetene rencange ampun ngantos mboten pikantuk timba. Niki mangkin nyuwun sewu wonten mangkirin nggih pengambilan napa niku dampar sing kala wau pikantuk undian sing zong nggih pendel mawon mboten usah mundut nggih ta sing mboten zong langsung mundut nggih ngoten nggih pun sing mboten zong kan mboten kathah nggih nah niki langsung mundut barokah nggih niki saking hamba Allah nggih. Jadi saking hamba Allah supados acara niki mangkin saged barokah niki barokai ingkang paring bantuan niki nggih niki dipun paringaken jamaah haji nggih niki wau sampun dipun paringi kundian ingkang pikantuk monggo nggih pun nggih nyuwun sewu niki sambil pun mundut monggo sambil ngerantos timbo nggih ngerantos timbo dan lain-lain. Engkang dampar bapak tasik wonten? Ibu-ibu pun monggo gantosan. Mboten saroyoan. Pokok mboten zong maju mawon. Sing zong nggih mundhut teng dalem. Piyambak-piyambak. Nggih. Nggih. Tiga September. Nggih. Bon, nggih, kali wonten pengumuman. Sepindah berkaitan kali infak panjenengan, nggih, kalian arwah. Niki alhamdulillah infak pikantuk Rp1.160.000, arwah pikantuk Rp1.430.000, jumlah total Rp2.590.000. Mugi-mugi barokah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Selajengipun pengumuman selajengipun niki benjang tanggal 3 September 2023. 3 September. Nggih, 3 September niki kasuwun rawuh acara tasyakuran di rumah Bapak Haji Istamar Sambirobium. 3 September yang keluangi ya. Nah, Nusantara Mart ngidul mungkin wonten dalem ketan margi. Nggih. Nika daleme. 3 September 2023. Dintene Ahad. Niki acara tasyakuran rumah Bapak Haji Istamar Sambirobium, nggih. Nomor kalih tanggal sekawan welas September 2023. Nyun sewu tanggal 3 September jam pinten nggih? Pagi ini jam pinten? Jam 9? Nggih, jam 8.30-an nggih. Dados sing tanggal 3 September jam 8.30 kasuwun rawuh dateng Bapak Haji Istamar Sambirobjong acara tasyakuran. Selajengipun 14 September 2023 hari ini Kamis. Niki kasuwun rawuh acara hall ibunipun Bapak Haji Suntoro Semanding. 14 September hari Kamis jamnya nggih pagi nggih jam 9-an nggih.
undangan mangke menyusul. Tapi niki jangan keluwengi. 14 September 2023 harinya Kamis. Kasuwun rawuh dateng acaranipun haul Ibunda Bapak Haji Suntoro Semanding. Selajengipun tanggal 17 September. Dintene Ahad lagi pas niki kirang selapan. Ahad lagi ingkang badhe dateng manggene mboten wonten mukuh tapi dateng jambu. Pangapunten kula pas kagungan hajat niki nikahaken putri kula, kula suwun sedaya rawuh was wali matul ngurus nggih. Teng griya kula 17 September sedaya kasuwun rawuh. 17 September 2023 jam 9.30 atau jam 9-an lah. Nggih, niki kula piyambak ingkang kagungan hajat nggih. Iki acaranya pun spesial wali matul ngurus sehingga benjing cuma lagi nggih mboten usah beto ruko nggih beto ruko mboten napa-napa nggih tapi mboten nonton acara ngeten iki nggih acaranipun namung wali matul ngurus kemawon nggih niki ingkang akal lagi ingkang badhe datang selajengipun akal legine malih benjing sasampunipun akal lagi tanggal 17 September niku jatahipun niku saking jatah mukuh Budi Mukoh, makin gak? Dados engkang badhe dateng tanggapi tulah niku tegen kulo niku wali matul ngurus akan lagi malih niku wancini pun mukoh, makin gak? Makin kacengnya tipun siapakan? Pangapunten tertunda terus nih mukoh, makin gak? Bapak Ibu niki kaitane kalih pertemuan selajengipun mangke jamaah haji engkang badhe dateng, nggih, engkang badhe dateng tangi jenengan, nih, insya Allah makin pos derek jenengan ten jenengan piyambak niku insyaallah bulan ngajeng niku pun mulai kita usahakan untuk dikempalaken untuk manasik di kecamatan masing-masing maksudipun sing pagukayen nggih teng pagukayen sing lintune nggih teng kecamatan pun kiyambak-kiyambak ingkang papar monggo dateng Kapar dateng Pleman monggo dateng Kunjang monggo nggih dados usahakan niki makin sedaya jamaah haji kang badhe dateng mulai wulan ngajeng niku pun ditata mulai manasik di wilayah masing-masing ngeten nggih niki berkaitan kali pertemuan mugi-mugi wonten ing acara menika ingkang spesial wonten ing dalemipun Gus Ipul nggih niku nyuwun ditambahi haji menika Gus Ipul ngeten nggih panjenenganipun Bapak Kiai Haji Saiful Arif niki mungkin mugi-mugi barokah nggih niki alhamdulillah atas nami IPHI nggih pagukayen ngaturaken jazakumullah khairan katsira dhateng Gus Ibu sekeluarga nggih mugi-mugi amal nopo kemawon ingkang dipun paringaken dhateng jamaah haji dhateng pertemuan menika istubi kanthi ridho saking Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dipun gantos ingkang berlipat ganda allahumma amin nggih niki ngantos cekap sing dereng-dereng bapak ampun njenengan timbone oh sampun nggih ampun ngantos wonten sing kesupen mboten pikantuk timbo wonten nggih niki mekaten malih tambahan saking dateng pengurus cabang IPHI se-Kabupaten Kediri jadi pengurus cabang IPHI se-Kabupaten Kediri benjing tanggal 19 nggih niki kasuwun raker rapat kerja wonten IPHI Kabupaten Kediri nggih nggih undangan sampun beredar khusus datang pengurus nggih niki untuk kaitane kalih pengumuman-pengumuman nggih nggih sementara ngaten niki acara cekap niki makin terakhir panjenengan pun Abah Wahab badhe paring dawuh monggo ingkang terakhir mungkin terus pamitan salaman sedoyo ingkang acara wonten IPHI kabupaten insyaallah tanggal 19 rapat kerja pengurus kecamatan kalih-kalih undangan sampun masuk wonten share
tanggal 26 IBI Kabupaten Plus Babu Salam ngawontenaken hall Ibun Al Mukarom Bapak Haji Muhayat Syah MM ingkang maringi kantor IBI Kabupaten Kediri sekaligus ngekholi para tokoh IBI ingkang sedo antara lain sadereng kula Yai Jenudin Jamzuli Ploso tudhelaken Yai Muhsin Pare terus kula. Kula insyaallah tanggal 26 ngekholi Pak Muhayat Syah sekaligus Yai Jenudin Karya Muhsin kula kholi. Manggen wonten Masjid Tebus mangke undanganipun khusus saking pengurus kecamatan putra putri putra tiga putri tiga pengurus kecamatan wonten Majlis Tebus sekaligus mangke wingi kelompok sodil insyaallah kula tutup kanthi mauidzoh kalian panjenengipun Profesor Dr. Dr. Soleh Profesor Dr. Dr. Soleh ingkang mangke maringi mauidzoh khusus pengurus kecamatan putra tiga putri tiga pengurus kecamatan nggih matur nuwun. Kecamatan iki tingkate lek sak ranting lak kudune lapangan iki. Insyaallah saneh tak pedal mangke insyaallah kita antaraken. Nggih pangestunipun mawon. Ngeten nggih niki mangken musofahipun kranten niki kajenge saged sedaya niki langsung gosipun langsung ngriki mumpung malih niki lagek mundhut sandal ngeten nggih nek langsung mundhut sandal mangken runtel teng mriki nggih dados niki mangken nyuwun sewu abari dawi katuran nggih nggih nama ngriki-ngriki kajenge sareng saged musofahah nggih nah ibu-ibu nggih ngaten langsung musofahah nek pun langsung sungguh-sungguh mundur sandal piyambak-piyambak. Ngeten nggih? Sampun cekap. Nyuwun sewu, Bapak, Ibu-ibu, monggo. Bu Wahab. Wonten ngajeng Bu Wahab. Allahumma shalli. Allahumma shalli ala Muhammad, Bu Wahab. Allahumma shalli. Shalallahu ala Muhammad. Shalallahu ala salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma